Dan untuk penampilan berikutnya, kali ini kami tampilkan merupakan koordinator dari Persatuan Perguruan Silat Raga Tunggal. Kepada Bapak Ali Sodikin, kali ini akan diwakili oleh yaitu Bapak Imam Tiger. Kepada Bapak Imam Tiger, waktu dan tempat kami persilahkan dengan iringan lagu Selingkuh. Moring genah arepku timbang selingkuh arak luwe becik wayo apa kowe luwe seneng tak apusi aku jajan nanging kowe ora ngerti. Pancen angel jeng, pancen angel karpe hati kencono. Apa anas ngeladani coba menito ngendi. Kene-kene jeng, kene-kene lunggu otak kandani. Ya Subodro garwa Raden Dananjaya. Aton ayu kumpul karo marune ora nista nanging malah nyograwati bebarengan lebur sing tresno suci. Selingkuh arak luwe becik wayo apa kowe luwe seneng tak apusi aku jajan nanging kowe ora
pancen angel tapi ati kencono. Aku nangis ngadeni coba wanita ngendi. Kene-kene jeng